nomor satu iku santri. Kemarin di pengajian di Benahno, ya toh, di Ma'ruf iku, ya toh, santri ini dianggap anake. Sampai anake ae lumrahe biasane anak-anake kiai ku ora ana sing pinter. Mergo ndisikno santri. Lah, awak-awakmu sing sudah sekian lama di pesantren mbuh pirang tahun. Aku biyen mulang nek kene ku kaget. Pertama aku jadi mantu nek kene ku kon mulang ku kaget. Biasanya aku cah sanawi, cah aliyah ku ya cilik-cilik. Nek kene cah aliyah ku gurang-gurang. Tua-tua. Tapi nek iki wis rada apik iki rada rajin. Tahun 2001 iku wah. Wah tua temenan. Ya ndek kan sekolah formal terus nek sekolah nek kene bali neh rata-rata tua-tua temenan. Pengalaman ya cek wegem ngono. Anak gualak-gualak ngono. Saiki wis lulut-lulut apik-apik. Jadi aku ora nyawang kue, aku nyawangi gitu sik. Nyawang kue jelas mangane kapan ditokno. Engko. Targete lagi ku arep maklum ora apa-apa. Memang jenenge acara kudu mangan, acara kok ora mangan ya kebangetan. Ajarane Wali Songo iku bancaan, sithik-sithik bancaan, sithik-sithik bancaan. Ana acara suwi malah metune roti karo teh botol ya nguyono wong. Kanca-kanca santri tak baleni neh, aku lalinan nang nyawang kowe lali, aku tak nyawang kene ae. Nyawang kene iku klambine anyar-anyar, sarunge anyar, ketek kaya cerah. Kanti mau sing tukang nerbang ora barbar iki aku salah tampil sing di duror iki lagi separo. Aku karepku ya cepet-cepet ngono ae lha apa kesuwen. Cuman karena rasa apa ya, rasa senasib saya menjadi ingat gitu. Nalika aku metu ke pondok itu piye rekasane. Sehingga saya akan selalu gitu, mencari kehidupan di pesantren sampai kapanpun. Sampai aku rabi ya balik ke pesantren nih. Hidup dari pesantren ke pesantren sampai rabi di anak-anak pesantren nih. Aku mau pesen minangka jari gurumu walaupun kadang sesasi mulang pisan, atau sesasi mulang pisan. Formalitasnya pokoknya gurumu nih, mewakili. Arep metu jane rada anu rada keras tapi itu kenyataane santri itu lain dengan yang lain, lain dengan pelajar, lain dengan mahasiswa, lain dengan kowe urip nok kene kawit sanawi mungkin kawit MI, MTS, MA terus saiki wis rampung. Sing minterno kue anji sekolahmu, neng sing dadekno kue berakhlakul karimah adalah pondokmu, weling-eling. Kue mungkin nak sekolah A atau sekolah B, neng uripmu 24 jam adalah di pondok pesantren Raudhatul Muta'allimin. Ngene iki anji sekolahan karo pondok ngene iki. Neng yang membuat apa istilahnya kepribadianmu itu pasti adalah pondokmu. Dari itu kowe mesti sumben bakal kangen siji karo pondokmu. Sekolahmu biasa kowe liwat ganti guru ganti selesai. Ning pondok ora iso ngono. Pondok itu merupakan nafas kehidupanmu nanti. Maka dari itu mau wis bener ketuane mau mesti disi ketua kabeh, aku mau kari nerusno menjabarkan saja gitu. Pokoknya aja sampai hilang apa istilahnya identitas pesantrenmu ya. Identitas pesantren aku mau apa saiki secara formalitas hanya kopiah ketui lho kang di mau iki tok saiki saiki tukang barang wis nggo ngene tukang nek wayah Ramadan nganggo ngene kabeh. Ya toh ana ustaz fotokopi ana sembarang kalir ana TV. Aja gumunan, aja kagetan, aja kepencut. Aku mau nerangno ngono mau. Ya toh?
Kuingko bakale metu teko lingkungan pondok Raudhatul Muta'allim. Jadi mau ide iki gampang pesan-pesan di mau ide kau apa saja ni. Mau ide kau amplop lebih gede kok. Pesan-pesan paling kan roti al hikmah, rokok. Wah nyek pak. Nanti mau. Ya ini kan lawan yang ngono. Halus kabeh. Halus-halus kabeh. Aku orang ngono. Nanti mau. Aku anggen nyawang bocah nak pojokan ke lo lali. Kalau nak kono kalau sing tukang noto sego kalau nak pojokan kalau aku lali. Wis ora nyawang iku tapi nyawang nak pojokan noto-noto sego kalau lali. Aja kepencut, aja gumunan dan seterusnya. Nalika nak pondok uripmu kepenak, kabeh ana aturan maine, kowe dikungkung karo kiaimu, kowe didongakno kiaimu rina wengi, kiaimu do hafal Quran, kiaimu do masani kowe, kiaimu do gitu. Kowe dikungkung kepenak, gitu. Ben bengi mesti dihadiri kiaimu, kebana tang kebal, gitu. Didongakno supaya gitu. Santrine dadi wong ahli Quran, santrine dadi ahli ibadah, santrine dadi gitu. Neng bariki kowe ndonga dhewe. Mbah mandi mbah ora dongamu. Yah kowe. Terbangan sih gampang. Sing ndonga iku mandi ta ora? Nek cara Mbah Basir iki sing kita tuntut taklim. Cara wetan ngono sih. Tirakat barang kowe kan gubal gabul atau tirakat. Dina wengi ketoke ya. Kayane mau sambutane kita senampan saira tau manganok nampan. Ane piring, ora enak sithik iki. Lawuh iso. Godhong, godhong neh. Kuwe nek omah iki lho mangan apa gayamu ayo. Omah ya tanggaku kono ae Demak Jepara para dadi. Mangan godhong neh. Godhong neh. Godhong pager neh. Kaya nak omah pakanane sempol ae. Ono sambutane. Kita yang satu nampan. Ya ora apa-apa. Iku ibarat kata. Bener Kang, bener. Bener. Kula rati sesuk mulih. Ya. Bakale metu, bakale urip-urip dhewe, bakale nggawa kepribadiane dhewe. Yang selama ini sudah dibentuk dengan sedemikian rupa, diwarai jamaah, diwarai seneng jamaah, diwarai ngilmu, diwarai tawadu, ngarepe guru ae rawani nyawang, paling dingkuk karo misah-misah ngajar barbar. Tapi wong sing delok kan dohire, dohire Kang. Mulane dohir iku penting, soal hati urusane Gusti Allah. Tapi kita melatih hati dengan zikir, hati dengan berdoa, ben lemes atine, ben gampang kandhanane dan seterusnya dan seterusnya. Yang jelas kamu semua nanti ini akan pulang dengan membawa label santri. Nek ndek nganane kowe nek kene dadi santri ya to ana sing backingi, ana apa-apa aja ana sing backingi. Ji ana pembinane, ji ana pengurusé, ji ana kiyaine. Bakale kowe ora iku. Kowe nggawa dawa, nggawa jengen santri mbok gawa-gawa dhewe. Ya. Wis sudah ya ngono nggo sarjana, lha kowe ora iku gene gelar santri. Santri ki apa sih? Santri san niku manusa, insan, tri kuwi telu. Telu iku apa? Ati Allah, wa atir rasul, wa ulil amri. Wis iku aling-aling. Kemanapun kamu, kowe duwe label santri, cocok ora cocok, setuju tidak setuju. Masyarakat sudah menantimu bahwa kamu itu adalah seorang santri yang dibutuhkan oleh masyarakat. Mau dijelasno Pak Ketua, yang bermanfaatlah di masyarakatmu, yang mewarnai, yang boneh mau, yang mewarnai, sampai kamu diwarnai, yang mewarnai. Bener ya toh. Jadi kudu ana siare. Itu ada lentera-lentera Raudhatul Muta'allimin di masyarakat nanti. Ning eling
saiki ana sing jenenge teknologi yang kadang mendahului ya to, kaya-kaya mendahului ya to, pola pikir masyarakat ataupun intelijensi masyarakat atau bahkan intelijensi awak dhewe. Nek zaman dhisik Basrul Masail gelar kitab sakake-akehe. Saiki Basrul Masail lo handphone klik Mbah Google, Mbah Google ku ora Islam gitu. Klik Mbah Google lah. Nah itu termasuk tantanganmu ke depan. Tantangan itu bukan dihindari tapi untuk dihadapi. Las, kowe nalika cilik ya to, lagi sombrangkang dikon ngadeg sampai ketiba-ketiba bunyok kabeh tapi bareng iso mlaku, roh nikmate iso. Tile SD kelas 5 roh kaendane donya sehingga roh kaendane wong ayu terus cita-cita rabi ning ana syaraté nek cara Islam kudu sunat ya ana sing wis sunat kabeh ta urung kidul iki guyang-guyu ngene ana sing durung nek ana aku mbiyen dhe murid aliyahku durung kok guyono wong terus konangan tapi terus anu dibuat skenario rarok do konangan terus di sunat no alon-alon. Jadi balik tekan sunat ya. Ya toh, sunat ae mbok lakoni mergo duwe cita-cita iku mau. Gampang intine, dinalar ae. Ya toh, bareng ngono terus sampean sekolah. Kabeh iku ana syarat-syarat. Sekolah akhirnya kowe iso nglampahi sekolah. Sing terakhir nek ngi sekolah ya to walaupun rada opo-opo ora arti komputer UNBK akhirnya ya bisa terlampaui. Karena itu memang dunia itu penuh tantang. Sampai awake dhewe sono alam kubure kudu ana tantangane jawab pitakon kubur ya to. Wis ngono wae. Dadi umunan penting kowe sakjane ngono ya asline mung ora muadaah sakjane. Tapi ya anji kudune muadaah ya muadaah. Pesene karo pesene Mbah Yai Makruf bentaun kan kowe nek wis do tamat teko kene to silahkan sing arep to mondok pindah pondok kuyo melu seneng. Sing arep nerusno pelajaran kuliah aku yo melu seneng. Nek kue orang di target kue nok kene wae ngewang-ngewangi pondok khidmah gitu, khidmah imam-imami terus apa ngaji-ngaji ini belajari adi-adi oh cara wong ku dinepno dirasakno mondok temenan nek ndek nganane kue pirang-pirang tahun ku durung mondok temenan cara apa ya kombinasi cara jenang rasa kombinasi rasa sekolah karo rasa pondok. Itu kombinasi. Sing mondok temenan gitu. Nyatane kuwi ya jarang sholat duha. Esok yang mlayu. Gitu. Mergo sekolahane mulai wis bar zuhur. Sholat duhane nok ndi? Nok ngaso alah gayane ndi dah ngaso nok iso ringin kan tindi kan banat kan tindi bang ubeng. Ora ngono nok tukang cukur rambut wis entek awi cukur nopo ndi neh. Gitu. Pokoke jalan alan-alan. Ada itu Yono Fikri hilang aku ngomong. Jadi enak, dikit-dikit. Jadi ganti mau kali ini aku sunat, biar sunat kok. Nah kombinasi. Mergo selama ini kue mondokmu jeh kombinasi. Ya mondok, ya sekolah. Buk menawa kue orang no target ngetut no sekolahmu, kuliah atau pembelajaran di lembaga lain ya toh utawa kowe ora mondok maneh ya kowe khidmah nok pondokmu man khodama khutima nok puan dunia aku mau ngono tok kalau tidak dilayani ya melah sampai kapanpun pesene marang tuwa biar ngono nek anji kowe ora nerusno ora ana target nerusno, ora ana target mondok, ya to dinepno sik kok setahun rong tahun. Khidmah karo pondok pesantren. Itu juga pembelajaran. Ya
Ya. Ringkese. Kira tok galak neh. Tok galak neh. Santri, kowe wis kejar dadi santri. Santri ku nek mulai ku kudu loro, nek ora loro kowe aja ora usah. Nek ora kawin ya mulang. Tok. Nek ora kawin mulang. Milih sing ndi? Lho. Nek ora kawin mulang itu santri. Kok santri kok mulai? Apa meneh lagi kaya kowe lagi epek-epek ngene iki. Alfiyah wis cita itu. Alfiyah mulak-malik cita itu ngaji. Kitabe gedhe-gedhe mbok genep ora wayah prei ya bolong. Gumun kene iki pondok sekolahan prei ya melu prei. Dandangan jeluk kas ya prei. Prei. Kira ngaji sok apan. Kita isi kitabe gedhe-gedhe maknane ngarep buri tengah blong. Persis kayak saya ngomong pak, ratau mulang gitu. Ya saya wajib mulang kan si jodok gini cedak-cedak kan aduh. Jadi ganti mau, ya aku dipendelengi sip di duror terus kira barbar aku apa tampil kok malah barbar gitu. Nek ora rabi, ora rabi kawin piye ta? Nek ora kawin mulang. Loh, ngono lho cah. Nek ora kawin mulang. Berarti nek kowe wani pindah kok kene, nek kowe urung wani rabi ya kowe tetep melanjutkan. Karena santri itu tidak dicetak untuk dunia pekerja. Dewe nek kowe SMK utawa sekolah pekerja profesional, metu jelas langsung kerja. Awakmu itu diciptakan sebagai santri itu pemimpin-pemimpin umat, orang yang ahli ilmu, wong alim. Terpaksa atau ora terpaksa kowe ku nyatane tamat raudhatul muta'allimin. Kowe kudu kaya Ima'ruf Irsyad, kowe kudu kaya I Fikri, kowe kudu kaya Kyai Rudi, kowe kudu kaya milih kari, kowe kudu sing kaya ndi? Angger aja kaya aku wae. Angel kaya aku kowe. Itu di bis telu. Orang wani rabi telu bisa telu dok mulai. Wah sombong. Tiba mbok rasani tak ngono sik wah sombong. Nyatane sesuk ya njaluk gratis kok. Alumni ora kowe nek kowe tetep bayar. Jadi nek ora kawin kudu mulang. Nek urung kuat mulang berarti golek sangune mulang. Penting. Kuwi. Terus maneh apa sing wis temempel nang awakmu aja sampe ilang. Jamaahmu, wiridanmu, kitabmu utamane. Pusing pengalaman. Pengalaman ku maknane wis tau ngalami. Wis tau mondok salah petang tahun, terus nok dunia akademis, terus mulai rabi. Hah? Jadi kitab sing mbok uyang-uyung selama berapa tahun aja sampai ilang gara-gara kamu pindah lingkungan. Pesanku nek iso kuwi nok ndi ae kuwi nyedak pesantren, aja sampai ora nyedak pesantren. Mbok menawa sampean iki ora nutukno ngaji, ora nutukno maksudnya orang ngaji nak pesantren, kue nak kampungmu, karo kegiatan apa ini, aja sampai aduh teko pesantren. Ini penting. Untuk menawa kue ngko nerus nak dunia kampus, kue yo aja aduh teko pesantren. Ini penting. Kue orang ngono kue bandil. Aku bedek kue urung kuat. Aku bedek urung kuat. Andalanmu lagi Alfiyah tok. Dalammu lagi apa wis gamane sing ana nok nggon kitab dukune urung paham kuwi engko ana lho Pak sing iso nemokno apa-apa ana kok Pak dengane ana kudunge cah pondok putri kono ilang terus iso nemokno iki kena angin mbok tangkep ora nemokno. Dadi pesenku kuwi monggo yang
jelas iki patut disyukuri awakmu kanthi ya to bahasane apa ora sikil digesirah sirah digesikil ke ora ning kamu sudah mengalami fase di dunia pesantren, di dunia pendidikan sekaligus dunia pesantren sing akhire kowe iso tamat ter nanti kamu akan ke lembaga atau lembaga yang lain atau lingkungan yang lain. Aku mau titip iku mau identitas santri tetep mbok gawa. Identitas santri dohiron wa batinan tetep digawa ya aja isin gawa ketu ya aja isin. Nganggo sarung ya aja isin. Ya toh. Sarung karo celana kularang sarung kok biaya 300. Celana nek nggon dandangan niku 50.000 50.000 ya akeh kok. Jadi kowe kudu bangga karo identitasmu. Tur jaga akhlakul karimah. Walaupun nek pondok bentuke kaya ngene iki, ning kowe nek njaba tampilanmu kudu beda. Oh, kowe nek pondok ngomongmu banter, kowe nek nggon njaba ya aja wong banter. Oh, kowe nek pondok gubal gabul biasa. Terus sing terpenting sing terakhir. Terakhir ae wis nyamene. Wis sip dudur wis iki tampil. Ekri, wong perpisahan kok malah tampil dhewe ngono wong. Ora jadine. Ya mangke kombinasi Pak, bar kula terus jadi kula. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Kok menawa kowe nek kene wis dadi pinter. Pinter maca kitab, pinter Quran, pinter segalane. Ning kowe kudu iso melihat keadaan. Aja nggigi mangsa. Kowe bermasyarakat nanti aja nggigi mangsa. Nek anji kowe ahli Quran, ahli kitab, nek desamu memang kowe dikon ngaji turutan, ngaji TPQ ya kudu mbok lakoni, kudu ikhlas. Kabeh iku ana tingkatane. Mbok menawa kowe wong fasih lisanmu, nek kampungmu wonge ora sik fasih, ya ora sik kebangeten sih, ora ndung walad bendolin amin ora ngono. Ya walad dolin amin ning wala doline ora sing sampe kaya Yi Fikri kaya suarane nek teko Madinah niku ora ngono. Ngono ya aja mbok salah-salahno. Ya. Sing penting iku mau tidak keluar dari mizanus syar'i pesene makruf. Jadi kowe ya sing sabar kudu khairun nasi anfa'uhum linnas. Apa yang bermanfaat? Ya toh di tengah-tengah masyarakat. Mbok menawa kowe anji durung iso mewarnai jadi ketum mau ketua umum ketum lho ketum ya ketum jadi ketum mau kudu bisa mewarnai sing penting kowe bisa membaur bisa bermasyarakat ya ora usah gigi mongso ning nek wis wayahe kowe kudu siap tidak ada tidak siap nek aku kok untuk laporan tamatan raudhatul muta'alimin kon tahlil ora gelem ae tak kon mondok neh. Terima tahlil kok ora iso misale. Itu siap. Siap nek wayahe dikanggokno kudu siap. Nek wayahe durung kanggo aja piye Kang? Kemanggu itu rasa tidur sibuk tidur kemanggu. Ora ora Kang. Vokalis ya, vokalis, kalau vokalis ya. Iku mau kemanggu. Jadi nek wis wayahe disabar-sabarno. Terus iku mau sing terakhir ya toh khairun nasi anfa'u binas. Pesene Kyai Ma'ruf mau wis tak sampekno. Kok menawa ya toh nglanjutno, silakan nglanjutno baik di perguruan tinggi atau pendidikan yang lain atau di pesantren. Kalau pesantren ya carilah pesantren yang betul-betul salafi ala ahli sunnah wal jamaah. Niku penting. Ya toh, niku penting. Pesantren iki ya urung kebak temenan. Di luaran sana banyak sekali. Kalau dulu mungkin muslim non muslim. Sekarang sesama muslim pun warna-warna
kok ana tamatan santri ngene iki royokan. Royokan sing garap maksude. Kok didadekno ala mereka. Itu sing penting ya ala Islam ahli sunnah wal jamaah seneng tahlil, seneng ziarah kubur, seneng ngaji, ya toh. Jelas kun aliman au muta'aliman au sami'an. Ini kan pe jadilah orang yang alim atau orang yang belajar atau ya toh, minimal orang yang belajar sing dungokno. Ning muga-muga kowe aja sing dungokno iku mau. Sampeyan isih muda masih punya waktu untuk melanjutkan yang lebih tinggi. Kun himatuhu fil kun rijlahu fil adi wa himatuhu fis suraya. Sikilmu kenonok bumi ning cita-citamu harus setinggi langit. Cuma sing ngene tok. Tajete loro mau pilih sing ora iku mau, gampang nek iku mau. Ya to, kawin utawa mulang ku nek kawin gampang. Kucing kepethuk ngono ku iso kok, ya to. Wis kepethuk iso. Menusa ora ngono kuwi. Cara terkune kudu genah, muga kowe engko sok dadi pemimpin. Mbok menawa iki pikiri gak iso kaya aku. Mbok menawa kowe sok dadi wong pinter, mbok menawa kowe dadi wong sugih, mbok menawa kowe dadi orang yang bermasyarakat. Delalah ora rabi-rabi ning nggonku. Oh, penak. Ning ora karo kowe lho, karo iki.